pada baik. Oh iya wae. Rasa kesiksa badan beli kesanding karo sampean. Apa bener sih diucapakan? Yen ugane mengkon ayo bareng-bareng kita ngucap janji wong loroan. Kirim doa Karo kanggo wong tua, moga-moga wong tua ngrestoni. bener. Ilang kayak kita wong loro. Jam 12 kirim donga ning wong tua. Sepi wong arep maca kitab suci. Wis lawas uje duwe rasa cinta. Arep ngomong duh sayang sun ora wani. Duce Pesantren usaha saya, bos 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 usaha saya, di pesantren bos usaha saya. tempatnya wong loro ilmu. Ketong balap, bos etong balap, bos etong balap, bos etong balap, sakit etong balap, etong balap. Nang kono tak tunggu, najan tak tunggu, harap ngomong asuplingan. Sekian kakang wis terang, Mas Gono cinta nok yeye, Mas Gono sayang. Lahir bakti kula terima, kula isine kang kono, kula tresna. Kota Mekah tempat jemaah haji. Ning Arafah tempatnya sembayang podo. Harta benda kakang ora tepungkiri. Rumah tangga bahagia kita woro. Yen ugane mengkonon pengucape nok yeyen, Mas Gono seneng lan bunga wong ayu. Berarti nok yeyen ki ora mandeng harta, ora mandeng materi, cinta tulus ana ning jero ati. Kula sebenarnya sing awit pengen mendem rasa cinta ning sampean. Temenan. Cuman kula ning rasa wong wadon, masa iya kula ning ngucapaken tresna ning sampean kan kula ning isi. Bener wong ayu, senajan mengkon kakang bisa ngerasakan. Jam 12 kirim donga ning wong tua. Sepi wong arep maca kitab suci. Wis lawas kakang duwe rasa cinta. Mung sayang arep ngomong ora wani. Arep ngomong ku isin ya. Sing bener Soalnya karo yang dilengaken bae. pesantren tempatnya wong loro ilmu. Bener. Lanang wadon turut perintah iki. Iya iya. Sing pengen
terang kakang cinta nok yeye kakang sayang lahir bangatin kula terima kula demen kang kono kulane tresna kota Mekah tempat jemaah haji ning Arafah tempate sembayang podo harta benda kakang ora tepung kiri rumah tangga bahagia kita Hadirin pemirsa yang berbahagia, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Akhir kata kami undur diri, sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan, dan insya Allah tahun depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.